Dumateng para sutresna budaya Jawa, masyarakat dusun kali seput Padang
sugeng dalu sugeng kebagian malih kalian pagelaran seni tradisi Jawa Wetan Gebyar Reog Setia Kawan saking dusun Kali Bebe Bapak Jai dalu menika pakarya sesarengan Rahwana Audio Sound System Bapak Kusadi saking dusun Kerajaan Kali Semut Padang ugi sesarengan kolaborasi artis production multimedia video syuting Mas Eko Dawan Lor Sukodono dalu menika dipun undang ingkang minulya utawi dipun tanggap Bapak Uman Devan Ibu Uman Devan dusun Kali Semut sekeluarga khusus agai margia utawi menghibur rawuhipun para tamu kagum putri lan panjenengan sedaya para rawuh pambukaning pagelaran para rawuh panjenengan Roti Amir Sandi dos pundi Gebyare Reog Setia Kawan ing dalu menika sugeng dalu para rawuh sugeng Amir Sandi sumangga mama Prapi Arsa Bapak ibu-ibu dulur Kali Semut Jawa Wetan saka Ponorogo Setia pambukaning pagelaran Reog Setia Kawan beber sejarah ing bumi Pertiwi negara Republik Indonesia kuasane Gusti Allah ingkang Maha Agung
nurunake wahyu ring Marcapada arupa Sang Manuk Garuda. Iya Sang Manuk Raja Wali sing gagah perkasa. Iya titisane Sang Resi Jatayu. Mombol ring angkasa. Mudhun ing tanah bumi Nusantara. Ya ning pulo Jawa. Ya pinggir wetan. Ya ning tlatah Surabaya. Ceritane tepatnya tanggal 1 Juni tahun 1945 Presiden Republik Indonesia ingkang angka 1 Bapak Insinyur Soekarno anyipta dhiasare negara Pancasila. Lambang Sang Manuk Garuda. Iya Sang Manuk Raja Wali sing gagah perkasa. Iya titisane Sang Resi Jatayu. Glebar-glebar Sang Manuk Garuda lambange negara kita. Sawateng dalemipun Bapak Mandevan dusun Kali Semut sekeluarga. Presiden Soekarno anyipta dhiasare negara. Iya menengger alon-alon Pancasila. Alambang Sang Manuk Garuda. Oh yeah. Oh hey. Hey. Oh yeah. Oh hey. Hey. Oh yeah. Oh yeah. Hey. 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 Oh yeah. Oh yeah. Hey. Yeah. Yo yo yo. Yeah. Timun sigarane para rawuh ayo bangun nagarani merdeka.
Nggih monggo putra wayah Bapak Mandevan nggih Ibu Mandevan sesarangan derek-derekipun ditumpakno Sang Manuk Garuda lambangé negara kita Republik Indonesia. Kalian kula sukani pambukane gending seneng-senengane Bapak Uman Mama umpama wedi dosa dados Sejarah digoyang. Umpama aku
ya. Ah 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 ah. Out. Hey. Ya. Ya. Hey. Oh ya. Hey. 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 Ya. Oh. Hey. Hey. Yeah, yeah. Oh ya. Ya. Iya. Ayo, awas, ayo, kari dia jadi. Ayo, aduh, ngantuk. Hey. Lengsere sang manuk Garuda lambange negara kita Republik Indonesia. Tanpa Campa. Para rawuh panjenengan Rati Amir Sandi muncule dutane Sang Prabu Rama Wijaya. Iya titisane Sang Bathara Wisnu, iya Raden Bayu, iya Sang Anoman si Kethek Putih. Oke sesarangan para wadyabala saka guwa Kiskendha, iya Prabu Sugriwa awujud si Kethek Kuning kaya diprada, lan Prabu Subali sing demani guwa Kiskendha awujud si Kethek Ireng kaya cemani. Diam-diam lampaira repepe sawat dalemipun Bapak Mandevan sekeluarga. Anoman si Kethek Putih, dutane Sang Prabu Rama Wijaya, menyang negara Alaka Diraja, gawe goleki Gustine Cahayu Dewi Warasita sing dicolong utawi dicitra marang Prabu Dasamuka. Sang Anoman ayo dikepiyakno nggih. Yo oh.
Gulung, ayo gulung. Ayo, putra gulung. Wah. Hei, ayo. Hei, oh, ya. Hei, oh. Hei. Iya, la. Ceritane wayang Ramayana dengan negara ngalengkoti raja. Oh iya. Ratu Buta Rana Raja. Iya. Ngai geger Oh putih teman cinta dijali. Oh iya Hei Oh iya Indra citra lan pati. Iya Pangano ora Oh Ye Cha ila telon mangko dia. Kata bilang maaf ada pati lalang sama gede ada tatian ada semoga tadi kering iya Leo ayo gelung out out iya oh iya awas Kamu Sang Prabu Singabarok agawe gara-gara ngepyake para wadya bala jin setan priprayangan ilo-ilo panas mati wadon gendruwo
lengsere sang Anoman seserangan para wadya bala. Para rawuh Panjenengan amirsani muncule sang Prabu Singobara. Sakti Mandraguna sing temani alas praja Kadipaten Ponorogo. Nanging ora padha karo menungsa sejatine. Prabu Singobara ora padha karo menungsa liyane. Para rawuh, awake Prabu Singobara awake menungsa. Sirahe singa utawa maca. Gadrog-gadrog marang Dewi Sangga Langit. Titisane sang para widodari saka kayangan Surgaluka. Putri saking Kadipaten Praja Kediri. Ceritane sang Prabu Singobara ngutus para wadyabala agawe nglamar Dewi Sangga Langit. Amargi Prabu Singobara ora padha karo menungsa liyane. Awake menungsa, sirahe singa utawa macan. Lelamarane Prabu Singobara ora ditampa marang Dewi Sangga Langit. Oi! Dewi Sangga Langit. Kowe gawe murkane Prabu Singobara. Sakti Mandraguna bisa mencala putra, bisa mencala putri. Kok kowe ora gelem tak pek garwa Dewi Sangga Langit? Oi! Bonjeleng. Iblis laknat ya jejogetan. Ya dunyaku, ya bandaku. Dewi Sangga Langit. Jaga negaramu. Lek ora dijaga Prabu Singobara murka. Negaramu tak obrak-abrik, tak gawe banjir getih. Bumi gonjang-ganjing, langit kelap-kelap katon. Keton lakune angin. Kegodongan padha sumempir. Ana lindu awan bengi ping 7 gegerna jagat.
Semoga putra waya Bapak Umat Devan nggih sesarengan panawanan ditumpakno Sang Prabu Singobarong nggih. Ugi sesarengan Sang Anoman para wadyabala. Semoga panak-pananipun utawi derek-derekipun Bapak Umat Devan, Ibu Umat Devan semoga ditumpahaken nggih. Kalian diura-ura mama dadalane wong akrami para rawuh nggih tiada donya tiada rupa ya ya yang mongati kawita di oh iya ya tan kena begang sak rambut Bapak Umat Deva nggih kadung tresno bojo digawa sampai mati mugi-mugi Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kanjeng kongo Bapak Umat Devan sakeluarga saniki duwe gawe saiki duwe gawe nanggap reoke Bapak Jai saka Kali Pipi sampai bubiar benjing ngembet boten enten alangan napa-napa Mama Sang Prabu Singobarong disukani gending seneng-senengane Bapak Mul Cangkres nggih stasiun Madiun Tanggung nggih semoga semoga bapakmu terminal Madiun ngawi kenanganku kaki
sapa mama? Yen aku kangen kamu liramu tak sawang-sawang bertemu ning dompetku. Yen aku kangen Gini ki Bapak Mul Cangkres dulur nggih. Derengkon Bapak Oman Devan dusun kali Semenemangun. Apa kowe ra krasa pendino awas fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa pendino ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Yo yo yo. Yo yo. Iya kono ger joget sing wetan kalah ger. Ayo Cak Suki. Aja sampe kalah karo sing kulon. Ayo. Terminung mati yen ngami kotolangku ora bakalan aku ngelaleki. Yen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Ora bakalan. Lah kono adik-adik cilik ayo munduran titik nak nggih. Lah ngoten nggih. Niku adike niku munduran pisan le, kene le. Kowe janji karo aku. Lah mundur pisan ora apa-apa. Kowe ngingkari janjimu. Yo. Sama-sama. Yen aku kangen kamu Lotong, lotong, ada,
aduh dimangan santai tau lontong aduh oh nyau hei Sang Singa Barong kowe wis ngontal menungso tapi rupane kurang dosa Singa Barong ayo golek mangsa maneh Ya golek sing nemu lek kelewuran ing dalanmu untal malang Singa Barong iku boboan ning wetan untal Singa Barong jaluk mangan boboan alok nembah nuwun boboan ayo golek sing lemu utalan malang lontong aduh satu dua tiga empat Sang Prabu Singa Barong sesarengan sang Anoman para wadya bala nggih Sang Manuk Garuda minangka pambukaning gedhe pambukaning teng wonten Gebyare Reok Setyakawan Bapak Jai Kaliwipi ing dalu menika